Indonesia kudu mapan kanggo mbagi poin sawise ditahan imbang karo Bahrain kanthi skor 2-2 ing matchday katelu kualifikasi grup C Piala Dunia 2026 zona Asia. Kamis 10 Oktober 2024 sore waktu Indonesia Barat. Bahrain buka skor ing menit kaping 16 kanthi gol apik saka tendangan bebas Mohamed Mahrun. Sawise ketinggalan, akhirnya Indonesia nyetak gol saka Ragnar Wuratmangun ing menit tambahan babak pertama. Lan disusul Rafael Struwich ing menit 74 babak kapindho. Nanging Bahrain meksa asil imbang sawise Mohamed Mahrun nyetak gol ing akhir wektu babak kapindho.